Wah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Sumrambao Mbah Aryo Sentalu warga Sentana niki enten tamu, Mbah. Tamu niki kepengin ngertos nalurine sejarah sampean. Iki dhewe warga Mojopahit iki ambek cuma anak putu dari ngertos, niki perlu pangertosan. Wis sedaya niki nyuwun bantuan slamet. Tiba polahe Anjal rezeki kang barokah kangge keluarga sedaya. Selamat dan selamat kerjane Allah. Niki panjenenganipun tanane ndugi sing namel besar. Oh, kula niku pedoman sithik mek pribon tok sing kula waca. Nggih, nggih. Soale ate tahun niki ngene ku tahun jal. Tahun jal. Niku Sukra Mengkara. Sukra Mengkara tahun jal niku Sukra Mengkara wanane niku urang jenis urang. Mulane urang niku uripe tansane banyu. Buane banjir kaya ngoten niku. Iki ramalan Sewindu Sepindah. Oh, Sewindu Sepindah. Sewindu Sepindah. Niku seluruh Indonesia napa hanya dunia nah. Oh, dunia niki. Dunia nah. Nggih, nggih, Mbak. Cuma kan kados kula niki tau geman mek catetane sing tuwek sing kula waca. Nggih, nggih. Seluruh dunia, sak niki napa diongkok kok ngoten niku kok. Nggih, nggih. Oh, mawon zaman ningali berita. Nggih, seluruh dunia. Baik enten napa sing garai istilahnya nglakoni niki ta napa cek bencana iki saged tolak mboten enten nggih, Pak. Nek kula nek ngeten tok, Mojopahit ae, aja sama ana kedadean ngono. Kan nek itu pamane kaya sendi niku pun lumrah. Longsor niku pacet niku, Bang. Nggih. Lumrah. Pun sampak beto korban ngoten niku lho. Nggih, nggih, nggih. Berarti Mojopahit niki termasuk tasik enten nyoni ini, Mbak. Nggih. Bapak ngoten lan apa kula peni mawon ngoten. Nggih, nggih. Kula peni mawon. Serangan niku biasa nek minggu ngoten enten bantuan duku trawulan kok bantu. Oh, nek minggu biasa enten ning mriki, Mang. Nek minggu biasa enten ning mriki. Nggih, nyapu meranjang nyapu. Tiang istri. Oh, tiang istri. Bapak beras ngono. Kados ten Sumatera niku bae enten ten mriko duka pejabat, duka napa sing prilakune sing membabi buta ngoten kados pundi, Pak? Mboten nggih, Pak. Kok sanjange kok enten pejabat sing ngrusak hutan sing dan ngeten-ngeten. Niku kenakalan manusia, kenakalan manusia. Mereka niku mantim napa tenge dhewe, mboten mereken liyan. Niku lho. Tapi niku pemerintahan nek mboten tanggap pancet mawon besok pancet ngoten niku. Kula niku dari TV kayu koyo ngoten lho bekas. Bekas sing apik-apik pun teh. Kayu glondong-glondongan banjir mboten banyu mboten kayu wae. Kados jenengan iki ngopeni barang-barang kaya ngeten iki niku napa, Mbah? Tujuane, Mbah? Nggih, tujuane gampangaken kebutuhan kula, kebutuhane warga nggih. Nyelametaken kula ki ambek nyelametaken warga. Nek dereng nate semrap kula niku pun nate lara 15 bulan. Pun rumah sakit mlebu metu rumah sakit kula pun purun. Sakit napa niku, Mbah?
Wah, ben jelas aku itu ben jelas. Glendang mangan arep ada sampean ngaten medal teng griya kula saged jawab. Cuma mboten Mboten gak ada tenaga. Kocak ketangi nggih. Nggih. Angin goblok elu Cuma nedo purun nggih. Turun. Ada sampean teng griya kula ngono wong kula ngantos separane Nggih. pemuda parang tretes mereka kok. Duka sing ngabari sinten mboten ngerti kula. Dugi-dugi ki ambek. Dadi kula mek ngeten tok. Ya wis tetep ae. Lamun aku iso mlaku-mlaku tak openi sak kuwate tenagaku. Nggih. Makam ini gimana? Nggih. Nah sini sebelah etane niku wonten kalih wedok-wedok. Ini Gatri kali Fitri. Ini kula juruki paping-paping niku. Mulane nyalokaken malih gagal. Wong kula pengen maping niku mawon ben anu ya kula disuki ya. Wonten rempon-rempon kalih kula pacat. Oh, berarti niki jenengan angsal saged waras niki angsal petunjuk dugi mriki. Nggih. Petunjuke dos pundi, Mbah? Nggih. Niku mek ikrar kula kesanggupan kula. Lamun aku iso uli Jatiwuri gak iso nyambut gawe tetep tak openi. Atik nggih angsal wakasane mbah kula sing bakalan mriku. Sauman namine Sauman. Nek mulih nang Medul, open ana Medul. Iku ngono penjelasan Mojopahit gak tau terus sapa ahli warise ya garo. Open ana. Piyambake niku sinten, Mbah? Piyambake niku sinten sing ten lebet niki? Nggih ya? Nggih. Arya Sentanu. Arya Sentanu niku sinten, Mbah? Niki Dados napa niku Mojopahit maksude? nggih, ngeten ya, Arya Sentanu warga Sentana. Mulane ngene mriki masyarakat mriki cekak mawon. Ana film donga nang Sentana. Warga Sentana niku teges warga kraton. Enten dalang niku lho. Mangga tak awe, tidak tak raketaken. Aku perlu ngumpulno warga Sentana. Niku lho warga kraton. Mriki niki ngene ulangan asrama ngene balai desa mereka. Menapa cilik niku wau pun dadi barang samar. Niku ngoten. Nek bayan ngarani balik. Ngoten nggone aduse wong-wong niku. Nggone aduse wong-wong. Mriki sinten wae mriki monggo. Cuma tujuan apik. Kula nek ngelingno wong balak-balik niku ngene ya. Namine Karyono gak kenal kula. Mas Domus. Pane lha apa kar? Kepengin kenal Mbah. Ana jak tujuan elek kan ngene sapa kene. Bon lidak mriki pindho pedagang kula. Dagang palsu kancane nggih segunung mriki. Mati kabeh. Oh. Nang situk mriko lho. Tambah tujuan elek niku tujuan elek seperti napa, Mbah? Kados napa? Nggih lah tujuane penjual pedagang uang palsu niku elek. Oh, pedagang uang palsu, Mbah. Nggih. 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 Terus kepengin maling barang arek mriki masa kepengin maling ya. Nom-nom mati. Oh, berarti ten mriki niku masih tujuan elek niku dituruti, tapi nih balike ten awake. Dituruti tapi kan dilungkas mbohon. Katur. Artinya pamane Pak Pinek. Nggih, nggih. Pak Pinek. Pak Pinek niki mati sandang manganmu, mati manungsamu, ilang nalarmu. Nggih, nggih. Enten sing jenenge tulukane bodong-bodong niku rangan niku di dipateni wong karo. Ngene dodolan embang tengah niku jenenge baki niku rangan niku ndi bandro. Sampai sutamat kaya pono barang niku karuan mati wis. Terus mantan ngoten niku tetep sobek bon saged. Sobek niku dos pundi, Mbah? Larat. Oh, Nggih, nggih. melarat nggih. Meskipun nggih, nggih, meskipun dituruti sukses tapi mboten dangu ngoten Mbah. Nggih. Napa mbaon, Mbah, ke sing sae ten mriki? Masalah napa, Mbah? Jabatan napa kekayaan napa? Nyuwun keselamatan tambangane. Nyuwun rezeki kang barokah. Kula niki pinten puluh tahun sih. Kandel kali mboten. Pas situasi iku ojo mana tuku rokok rek kok sak gelas sak iso.
sing mriki ndugi tarkem sapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampeyan nambah sing ngopeni mriki. Nggih. Nggih, tetep-tetep mawon kula keluarga. Panten ngoten bon ngomong malih. Kula salam malih. Assalamualaikum. Niku lho tangan kula degegem 50.000. Sik larang-larang dawa iki. Kula nek ngomong niku malah merinding. Berarti kenyataan apa? Mulemu mang di papa apa? Woro ilang menten iki jambet. niku nyata mbek mboten lihat event mboten nggih nyata. Ini nyata. Tapi mari mangkaya niku lho. Gara-gara numpak apa? Teko numpak apa? Mulai kon mandi papa apa? Nek wong lumrah ngoten mawon ya. Biasa. Nggih. Nah, enten tiyang sepuh kedawa bel ngoten kali nem-neman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula numpang mampir, Mbak. Lalu dugi itu dugi pundi Jurang Kongso. Daleme pundi, Pak? Kula Demak. Lho, Demak Ndupak niku ta, mboten Demak Bintoro, Jawa Tengah. Jawa Tengah niku Demak Bintoro niku. Kula numpang mampir ningali Petilasan Majapahit. Monggo. Panjenengan pandai enten meneng mriki ngoten kepethuk maneh kok. Niku petang dina 3 dina prei kula men mriki. Berarti jenengan tiap-tiap haru ten mriki nggih enjing sonten dal ten mriki. Saenake atine. Nggih, nggih, nggih. Bekasane niku saenake atine, bekasane bakul. Saenake atine. Pokoke di rumah. Gak peduli teng awang iki, gak peduli jam piro ae saenake atine. Padahal jenengan ten mriki mboten digaji lho, Mbak nggih. Sinten Pak ya? Lah nggih. Berarti keikhlasan jenengan nggih. Kayak kumpul-kumpul. Rem kabeh melarat. Niki mawon ngeten nggih. Kula niku wani ngomong. 10 hari niku enten tiyang mati niku sekawan. Ten mriki niku. Nggih. Niku mari 40 kilane palam kuwi niku. Wonten 40 ya. Niku sinten ate. Kula niku ngomong. Pamong segunung merem tok kabeh. Melek wedokan. Ayo terus ngono. Gak kuasno aku ngaitari desa kaya ngono iku. Iki ngono wis KLB nek 10 dina wong papat iki gak tanggung iki pisan. Napa Mbak KLB niku, Mbak? Kejadian luar biasa. Kejadian luar biasa. Wong 10 dina mati wong papat. Kawan nggih. 8 dina wong 6 nek diitung. Akhire dos pundi Mbak carane ngilangno kaya keblok ngoten niku. Bae kula niki pun. Jenengan niki. Kula nyuwun sawabe warga segunung khususé selamat to saking bebaya, selamat to saking mala. Lho niku wong paintang tekenan nek bengi kok. Nggih. Berarti pesen-pesene damel kawula muda niki dos pundi, Pak? Kados kula-kula ngeten niki kersane saged Niki lah sampean tujuan apik. Wong temen niku tinemu. Lah niku apa? Wong temen tinemu. Ka iso temen tak bongkele sapu, tak pedhite sapu selemas. Ngoten lho. Kula niku umur 83 tahun. Ya. Kula niku mawon temen enten mawon pun bansakan sampeyan bae. Wingi wonten tamu Gus Sarjo mriki nggih. Padha kula muter-muter. Nggih, terima kasih Mbah, matur nuwun. Mugi-mugi mawon sedaya wejangan panjenengan iki saged manfaat dhateng kula. Enten reretu, enten gangguan sampean mriki. Kula dudu jelas cuma nek kepengin munggah mriki niki. Enten iki. Ngoten. Aturane biyen. Oh, lintang wingking mriki nggih. Ya, iki munggah. Soal mandhap tak econe. Tak econe.
Kula nyun pamit. Ngapunten. Nggih damel Mas. Kopi nggih.